Gamane wis mandeg barang kok isih begijigan. Prabu Kresna. Iya, dasar para nyata. Kresna sinayang manggelung mintonaken. Mintonaken dewe kramanira. Ora guyu, aku ora guyu. Kowe iki nganggo training ora krasa nggon lakang suwek bareng. Udus. Iki pemaine bal-balan. Main bal-balan dasmu. Apa-apa ditendang, apa-apa ditendang. Kena kandhani ora kowe? Hah? Kena kandhani ora? Kula gelem dikandhani nek waton Bathara Guru ngendikake bapakku iki omahe kene isih urip apa wis mati. Kula ngamuk sak ngamuk-ngamuke. Ora nyawang Pandhawa, ora nyawang sapa-sapa. Tak amuk kabeh. Wah. Betar. Mumet tak dilatih pupune. Sapa Werkudara gila merinding kabeh wae. Janaka candak tangane jempole gak cokot. Us. Perangmu ngawur ya men, sing penting menang. Lah saiki enenge aku apa arep mungsuh aku? Lho. Kresna sinayang manggelung mintonaken. Mintonaken dewe kramanira. Ora guyu, aku ora guyu. Lah sapa sing ora guyu weruh kelakuanmu kaya ngono kuwi lho. Kowe iki nganggo training ora krasa nggon lakang suwek bareng. Mula kok tanggo mlayu kok surane tuk. Ben. Coba Bagong, kowe aja gagak gawe kisruh. Negara Ngastina ayo bali bapa Begawan Durna ora ngerti sapa bapakmu. Mula kowe aja budhek banyu bening kahanan negara Ngastina. Kowe bali ora? Aku ora bakal bali. Tahu Nono Windana ora bakal bali. Bajigur kowe ngecek aku kowe. Kowe ngecek kowe, ora ngecek. Wong gagape kok arep gleleng. Hah? Sawangan, Kartomarma, Surtayu. Kabeh mundur. Lah kok kowe wong ngomong ora cetha arep gleleng. Arep odor. Wasem. Durung tekan nggone wis dijebloke. Ayo, arep ngopo? Titi bantanganku kekrakon titi tinjo ngekrek nyawamu. Ya. Kowe iso mateni Bagong bumi langit tangkepnya. Gek diantemnya. Dan. Iki ikhlas lahir batin, ora ikhlas sebab apa-apanya. Tak jajal wong gagap ki omongane piye? Antemane piye, guys? Ayo ge omong guys, ge omong ge ngantem guys. Kok omong kleru. Kek kelakon mati dening aku nyo. Diar kowe. Agene meng kaya ngono. Aku iku lino ketiban kambil tak kandhani. Dadi nameng antemamu ora sepiro wae nyo. Lho. Kowe rasa gleleng, mula aku wis tak omong karo kowe to. Kowe iki nek gleleng senengane ora iso kaya ngono kuwi. Asem perang disambi golek laron. Kayane kaya eman-eman iki nek nggon aku wis tak campuri ndok. Kemanja banget. Ayo nana pancen kowe. Oh, mencok raiku barang to malah. Wah, waresen. Cici traksi. Aku waresen. Kepiye? Aku waresen kowe ora mundur mungsuh Bagong tinjungake ra nyawamu kowe. Kapokmu kapan?
Penabuh iso tak hapusi. Kok aja sembrono. Ayo, gegek Anton mergane Pak. Tenan saiki tenan yakin. Aku ora ngapusi aku yakin iki. Ndak aku ngerti dihapusi penrawit cilok aku mati jeneng aku. Mundur. Bagong ngamuk Dewangi Antasena. Kurawa bubar maut mundur. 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 Interaksi barang ya wis perang. Pun Man. Ketemu sapa? Ketemu sedulur. Lagi ketemu Bagong. Mungsuh Bagong kok kalah nek cara aku isin. Nah, kula kok biasa. Ora isin. Isin gone ngendi? Isin iku dienggo meremilang. Bagong sajake bar peguru anyar. Kukul antem sirahe rapopo Man? Suarane mak klotak. Kok kaya ngantem bathok klopo. Wonge ngletak. Sing kandha memendono matane. Terus kula citran sirah mundur iki mergane patimu bres. Kowe diantem udan. Oh. Wong edan ora candas kula digebuki bres mangker Man. Pun cici cilaka nek ming musuh padha satriya wae ora masalah. Nek mungsuh wong edan-edan ngoten nika Kurawa kalah isin menang ora kondang. Nggih ta? Heeh. Mula niki sing dadi tok sumbering perkara niku Bapa Penemban Durna. Bapa Durna di Bapa Durna diwenehke kalih si sapa jenenge Bagong mawon terus mengke pripun supaya ana penyelesaian permasalahan. Iya. Neng nang dudu. Nek nganti niki mengke sesampeyan tetep ngetapke para Sasata Kurawa nyenyemelangi mah. Bapak Bagong nek ngamuk medeni. Pun kula semanggaken. Piye ne? Kancamu piye? Isih ora Kurawa? Nek isih kon maju, kon methuke Bagong. Nek Kurawa entek patihe ngene, uwe-uwe cangkeme. Is. Aku kira melu apa-apa. Aku kira melu peperangan iki. Wis tak anggap melu kowe. Anggere Kurawa isih ngroyok Bagong titenono. Aku nek saya mangkel. Ora kok Kurawa sing tak bondo kabeh. Ning klebu ratu Ngastina melu tak bondo legane ngatiku. Weh, lagi tiwasan. Piye kok? Nun piye? Ana iki sing disandra wau malah mlayu e. Sapa? Durna. Lah aku ngoyak kowe dilarak karo Pak Dikartomarma. Durna ora ana sing jaga. Mula Durna mlayu. Niku kudu kecekel kudu ditakoni teng pundi bapak kula. Nek ora iso kecekel ngrekoso. Arep takon sapa meneh ora takon Begawan Durna. Terus karemu sampean tanggung jawab iso nyekel Begawan Durna. Tak cekeli. Kowe ngoyak saka kene aku tak ambles kuwi tak methuki saka kono. Siap. Mbah. Kula niku menjane mung arep takon karo sampean, mawangsulan. Nek sampean ora iso wangsulan, sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Wis niku mawon titik.
Syarate mung niku mawon. Ora werna-werna. Bagong, aku kuwi ora ngerti tenan ya, Bagong. Kowe iki ya aneh kok takon karo aku. Nyatane uripe iki dhisik kowe karo Begawan Durna kok dadi kowe takon aku. Ora ana jamal mengertas aku kok ngerti karo wong tuamu ki sejatine sapa iki aku ora ngerti. Sampeyan niku dadi pendhita sing ampuh. Panjen. Mula sampeyan kudu bloko. Aku ora percaya sampeyan ora ngerti. Mula sampeyan kudu bloko kali kula nek sampeyan tetep ngandhake ora ngerti, aku ora trima tenan. Bagong aja, Bagong ora iso. Wah candala bondo, lebonge pakun jalan, pakake macan. Jane ora mlayu. Ngopo, Mbah? Bagong, aku minta maaf. Aku njaluk ngapura. Aku ora iso ngandhake bapakmu, Bagong. Aku aja to pilara ya. Cangkemku leboni walang. Aku njaluk ngapura ya, Bagong. Piye, Gong? Kok niki sing kudu menghakimi aku? Asli aku wis. Aku mangkel nek carane ngene iki. Saman bloko mboten. Aku ki ora ngerti. Aku ki ora ngerti tenan, Bagong. Wis, nek ora ngerti, titeno tendangi siramu. Sik, Gong, sik, aja ngawur. Iki pendhita lho, Gong. Terus nek pendhita tok kurang ajari tok tendangi sirahmu, aku sing ora trima. Arep dikaya ngapa iki gurune bapakku. Durna ki tau tate mulang ilmu karo bapakku. Kena kowe nesu ning aja terus mulasara kaya ngono. Bener Antasena. Matur nuwun ya Putu. Aku wis tak lindungi. Meneng wae tak rembuke sing apik-apik, Mbah. Iki lho cah Bambung ning ngerti tata krama. Ora terus apenake dhewe. Terus ra entuk ditutuk dijotosi ra entuk. Ora entuk. Kena kowe takon ngoyak kena ning aja nganti nibake tangan. Kowe jane melu ngendi kowe? Mulak-malik kowe no, Sena. Ora positif kowe. Ora grape nek carane ngono iki. Mau ngewangi aku saiki ngewangi Durna. Aku ngewangi Durna iki mergo Durna iki gurune bapakku. Nek kowe arep gendak sira karo Begawan Durna aku ora ngiklaske. Kena kowe ngoyak nganggo rembug ning aja terus bengok-bengok kaya ngene iki luwih-luwih kowe arep jembalani karo Bapa Durna Hyang Durna. Aku ora ngiklaske. Iya, ketok gedhamu saiki. Ketok lorekmu kowe. Kowe ketok ngewangi aku nek jatine kowe ngemuli karo Begawan Durna. Ora masalah. Ora masalah. Kowe ngeman karo mbahmu ora masalah. Ning aku saiki iso nitik. Aten-atene Antasena kaya ngapa? Njaba karo jerone wis beda. Cangkemmu sing apik lho, Gong. Cangkemmu kowe lho. Wani karo aku. Meng perkara Durna lho iki. Meng perkara Kumbayana. Kok dadi awake dhewe nganti geger kaya ngene iki. Padahal mau sing ngakon kowe. Ndara Antasena kula kepengin takon teng pundi dununge bapak kula. Ayo tak terkira nek Durna. Takon Durna nek Durna ora iso ditakoni ora wangsulan jotosi wong loro. Mau omongane sapa ngono kuwi? Iki tak rekam ning HP lho. Lho. Isih tak rekam ning HP-ku. Aku saiki kowe nutupi karo Begawan Durna. Wes aku nek kowe jotosi Durna aku ora entuk. Aku arep nekat. Nek kowe nekat, saiki wis beda perkarane. Beda perkarane? Ora aku ngewangi kowe, aku ngewangi Begawan Durna. Motar kowe. Arep ngapa kowe? Sepelekke ora. Arep kaya ngene iki akeh wong belani, akeh wong tresna. Mula saiki kowe arep ngapa? Kowe arep bantu arep Begawan Durna. Kowe arep ngrincong sikile Begawan Durna. Ayo, bandanan aku. Konangan putuku Antasena lebur tumpur tanpa dadi. Weh gleleng iki saiki. Wah, suarane terus kaya nyewa sound system ya. Bengok-bengok sak penake dhewe. Apa dikira aku wedi, Mbah? Dume sampean diwangi Ndara Antasena, aku wedi karo kowe. Gong, kena kandhane ora? Ora. Lho, ora basa. Ora basa ora apa. Tak wis nekat tenan ya. Mati nang ngene awujute kok. Bangane bali doyak-oyak bang plecet. Wong modar nek kene mbaya wis
Nek ngono kowe ora kena tak kandhani. Ora, bakal ora kandhani. Antasena. Nek bakal ora kena dikandhani. Pateni wae. Gunane apa duwe abdi jenenge Bagong? Oh, cangkeme elek ta iki. Cangkeme elek iki pendhita kaya ngono iki wah lambene jan senengane nglincipi cara papak. Nglincipi perkara. Wis saiki keleren ora? Ora. Ning aja ngantemi Begawan Duna, tetep tak jotosi. Nek kowe jotosi Begawan Duna, mungsuhe aku. Aku ora wedi karo sapa. Nek wis kaya ngene iki aku wis nekat tenan. Nek ngono kowe wani tenan karo Antasena. Sing tak wedeni apamu? Iki mergane. Ayo, bangga tayone negane ngati. Wong kok ora hafal sandiwara. Modar wae. Tonjo nganti mlengkung. De pasir. Pripun Kakang Durna? Kula manggotang. Kula manggotang. Bayak tugel. Waduh tenan niki. Mesti di gift. Napa? Di gift. Gift kok ya gelem kok kula. Mana wae lah eneng sing wangi. Lah tak gawa mlayu ketiwanan. Kok ngerti sandiwaraku, Gong? Lho, pemain ketoprak. Aku wis paham sampean kedap-kedip mripate. Lah wis oke. Iki jak prahmen iki. Kok Durna kok ya ora sadar. Dek gleleng banget. Barang sampean iki mergane pati kuwi ya cancut tali wondo jebul tepat. Lek ku ngantem sajae keseron, Gong. Tantem nggon cengel terus ndungkluk. Terus tiba ning lemah. Cacat ora ya. Cacat ning wis pirot-pirot kok wae. Nek kula ora pati parah wong kula nggon bathuk. Bathuk niku atos kok. Iya. Terus iki karepmu piye? Terus niki pripun? Kula ngendi jelas Durna ora ngerti. Janjane aku arep ngenehi dalan karo kowe ning aku wedi, Gong. Wedi masalahe? Nek aku katut-katut mengko aku nampa duka, luwe-luwe aku bakal dipidana. Sebab ming ana siji sing ngerti, kudune ngerti ming ana siji. Sapa? Dewa. Heeh. Papane ning Kayangan. Kowe munggah ning Kayangan Suralaya. Lho, apa isih ana kereta? Lho. Nek jurusan Surabaya iki ndak mau jam 6. Suralaya basa. Wah, Suralaya to? Krunguku Surabaya. Suralaya. Terus matura Bathara Guru, bapakmu sapa? Nek Bathara Guru ora ngerti, tak bubarke murite. Lho. Murite sapa? Murite Bathara Guru. Bathara Guru ki udu guru sekolahan kuwi udu ning Bathara Guru. Oh, lho tak ketemu e. Tangane papat. Wah. Nek kosokan suwe kuwi. Lho. Kok suwe? Keleke papat e. Ndak susu. Kelek loro wis suwene ora jama-jama kok keleke papat. Kuwi Kayangan ana takon, Bu Kulun, kula nyuwun prisa bapak kula sinten? Nek Bathara Guru ora ngerti, amuk. Kowe kok seneng banget nek ngajani aku elek kowe. Lah arep ngopo nek ora ngerti arep ngopo? Nek aku modar seneng. Iki mung titahe. Dewa kuwi wong sing nguasani Kayangane. Titah kaya aku nek nyawang karo kowe iki titah sing kena lara lubeting pati. Maksude?
Iso lara ning ora iso tekaning pati. Wah, malah rekoso lho kuwi. Nek upama lara nganti lara banyak aduh mongko ora mudar-mudar malah kesiksa lho. Mbok kata-kata kuwi dilangi wae. Ora kena lara, ora kena pati, ngono malah penak. Kowe titah sing ora kena lara, ora kena pati. Nah, Munggah ning kayangan. Ora ana sing iso ngalahke karo kowe. Yakin aku sumpah. mun nek nganti kula kalah cemplungke Kawah Candra di muka, Tak susul. wah, emang bluk iki menan. Iki meng kata-kata kosong iki mengane. Iki nek carane majalah ming pawartos sanes kasunyatan iki. Engko aku nyusul nek kira-kira kowe sing menang aku tak ning donya wae engko ndak dikira aku sing aja-aja karo kowe. Ngoten iki? Iya. Oke, ora masalah. Terus kayangan niku liwat Ngabur. wah niku tikete larang. Mabur piye carane kowe anake Semar? Ning nganti ra iso mabur percuma. Ala dene kuwi anake Semar, anak angkate Semar, anu golek karo bapakmu sing tenanan, ming mabur kok ora iso. Oke. Mang tonton Den. Wadake. Arep ngopo kowe? Matek aji. Tekan kayangan. Ya muga-muga ora temangsang. Mabur kok temangsang. Ora nganggo kendali rak mabur. Wah, mripate merem-merem. Menengot ta iki lagi ndonga. Mah dilokke ora wis meneng. Ciripit gula batu kejepit. Siwalang kaji koko belu dem dem. Cing ciripit gula batu kejepit. Siwalang kaji koko belu dem dem. Cing ciripit gula batu kejepit. Siwalang kaji koko gelu dem dem. Cing ciripit gula batu kejepit. Siwalang kaji koko belu dem dem. Cing ciripit gula batu kejepit. Siwalang kaji koko belu dem dem. Misra ta? Wis munggah. Nelemu nganggo aji-aji kaya ngono kuwi tekan kayangan sesuk malam Minggu. Bus ngono. Ora duwe. Nang Madurana. Nang ya, Kang. Tak suwun terus sing gawe jagat tak tendang boko muska kene. Aja pati-pati tiba nek ora tiba kayangan. Siap. Wis siap kula. Ya, ngati-ati ya. Ha wis. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Merkencong warudayong pak pong bu bolong kali cedhi sapa sing gawe? Punapi di? Kakang rumaos bingung raos sing manahipun ingkang rayipun Manikmaya ingkang sekawit kamontenan kayangan katingal ayem tentrem nanging dumadakan wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing ngawiyat. Kakang Narada menika saking dayanipun menapa? Nuwun pamunten Di. Menika mujudaken satunggiling pandangon menapa panardi tumapipun Karo Gusti Pangadal sebab paduka menika dewaning para dewa nalindraning para jawata mesti kemawon boten badhe kekilapan dhateng mupa musikin titah nanging sebab menapa dene paduka dadak dangu dhateng Karo Gusti Pangadal Adi Pramesti. Kakang Narada punapi? Ngibaratipun kula menika ingkang damel cangkriman, Kakang Narada ingkang kedah mbatang cangkriman. Mboten wonten jamak limahipun ngatasipun kula menika ingkang damel cangkriman, Kakang Narada. Mboten purun nyangkrim, nanging kula ingkang mbatang cangkriman. Menika naminipun mboten nilok, Kakang. Dalah. Inggih. Menawi kula mekaten, kula namung badhe munjatung sapa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Sejatosipun kayangan menika mboten wonten lemah sangar kayu waeng pandhita malih tinggal menawa dene wujuting satriya ingkang seleh kasatriyanipun tuwin ambrahmana menika babar pisan mboten namung mugi antatosna ing kawuningal bila jagat geger menika dipun sababaken namung tingkah lampahipun titah pujangkara ingkang mboten gadhahi derajat tuwin mboten badhahi
kaluhuran wonten ing ngarsa Paduka Adi Prabu Bathara Guru. Namung titah menika kawula alit, nanging nadyan kawula alit kawasa akarya gara-garaning kayiwangan. Lan mugi dados ing kawuningal menawi Adi Prabu Bathara Guru menika mangke boten limpat, boten pinter anggenipun nangungkap dhateng lampaning jagat. Tartemtu badhe ngembet utawi dabe malembar wonten ing kayiwangan Suralaya mriki lho Di, menika ingkang dados kuwatosing manahipun Raka Sidi Pangdal-udal Adi Prabu Bathara Guru. Rikat lampahing rata tan pantara prateng sukuning argaram kang tumingal Iram kang tumingal dendeng saengga praja dereng ngantos paripurna membal wacana kasaro ingkang wantun minggah wonten ing Bali Martya Kundha Manik nenggat majanipun Lurah Semar ki Lurah Bagong nyerpepeh pindha sata meterang karya kagiat kang samya mulat. Dalah apa ta? Ora lidhok ujaring wong daplok. Inggih menika dititah ingkang kula aturaken damel gara-gara wonten ing jagat. Bagong Kakang. Nggih. Mboten kinten babar pisan teka Bagong karya gara-gara ning kayiwangan. Ing mekaten tumriki timbalan menapa wigatosipun Bagong sowan mongko tanpa tinimbalan. Ponokawan Bagong padha raja sak prapta kita ponokawan. Hong ilaheng. Hus. Agak kita nganggo sebutan dewa iki piye? Karang kula pun mapan wonten ing kayangan menika kedah saged genepi dhateng tata krama. Lah ning ora kena titah ora kena nganggo hong ilaheng. Awi kena kebacut ya Pukulun. Ya wis terus-terus. Awi kena mangastu manana masa sidam. Pukulun Bagong kula ngaturaken sembah sungkem pangabektinipun ing ngabdipun Ponokawan Bagong Pukulun. Iya Bagong. Pukulun ana apa? Menawi Pukulun Bathara Guru astanipun sekawan menika nggih pados kaos wonten pundi Pukulun? Gak tenan ta. Iki senengane apa-apa kok ditakokke kok. Asal usule wong pinter ki mergo ora isin tetakon. Nggih ta Pukulun? Cobi niku nek tuku kaos menungsa lumrah, monggo tangane papat. Napa bolongan siji dinggoni wong loro? Napa mboten sesak? Dilakon. Bagong, wonten dawuh Pukulun, ulun mboyanate ngagem kaos. Mekaten Pukulun. Iya. Oh nggih. Kok astanipun ingkang kalih sedakep Pukulun. Napa sampun mati rasa? Bagong, wonten dawuh ulun ki Sang Hyang Jagat Girinata, Sang Manikmaya. Ulun ki kami tuwaning kayiwangan. Kula sampun prisa Pukulun. Pukulun anggenipun ngunjuk benjang menapa menika ngedhep teko wonten mriki. Tak duduk gendhelmu lho nggih. Iki dewa e. Pukulun sinten sampean? Ulun Bathara Antarada. Wah, sing sok berkencang waru dayang. Dayang nang pinggir kali ngoten nika. Iya, ora diyani ndak malah tekan ndi. Weh lah, aku nang kene ketemu dewa-dewa. Ingkang wonten wingking panjenengan? Ulun Bathara Indra. Weh lah. Bintang televisi. Bintang televisi iki sapa Indra? Dono Kasino Indra. Wis ora ana ning kari Indra tok. Lah nggih mulane Dono Kasino ora melu sowan mergo wis ora ana. Sing ana Indra tok. Bagong, wonten dawuh Pukulun. Pukulun. Apa wigatine dene kita suwana ning Abyantara Ulun? Pukulun menika satunggiling jawata ingkang mboten ngertos rasa blas kasihan. Apa meneh iki? Bocah kok apa-apa dilokke ta iki? Kena ngapa kita matur kaya mengkono? Pukulun mesakaken sapi kok didak-idak. Kuwi lembu andine titihaning Sang Hyang Jagat Girinata, sapi didak-idak. Kula bae Pukulun. Mungkin kula sik ngaritke. Bagong kita aja edan. Bola bali nek bocah ndugal kewarisan. Nggih Pukulun, apa wigatine
Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti konjo wonten ngarsa paduka pikulun Sang Hyang Jagat dunia Jagat Giri Pratingkah. Nyun ngapunten mboten apal Bu. Jagat Giri Pratingkah. Ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jemet paripe. Mugi anadosna engkau anu napa katentremaning manah kula Pukulun. Iya Bagong. Dene dungkap ing ngangka loro. Pukulun panjenengan menika sesembahanipun para titah wonten ing ingkang gesang wonten ing Madyapada. Sedaya para titah menyembah lan paduka Pukulun. Mboten wonten ingkang mboten nyembah lan panjenengan. Mula panjenengan menika satunggiling dewa ingkang mangertos dhateng mobah musik ing titah. Pukulun. Berarti sampean sok ngertos nek kula dong kalih bojo kula. Mbuya Bagong. Nun mbuya. Bois kok mbuya. Mboya iki ora. Wah, ya ora ngerti kok. Tak kira nek bois. Ing ngangkat 3 sejatosipun manah kula menika menangis, Bu. Ati kula menika nangis. Sebab menapa? Kula menika mboten nate tepung kalian tiyang sepuh kula. Bagong, apa? Gus, basa wonten dawuh. Kita iki piye kok dadak nangis ati kita? Wong ditutup-tutupi kita kuwi anake Semar. Bong. Kamu tukang bohong. Malah nyanyi barang. Kita kuwi anake Semar. Dudu. Semar ki meng bapak angkat. Angkat junjung. Semar ki bapakku Pupon. Ngoten. Dadi asline kula niku anane Bagong urip ana ngalam padang mesti eneng sing anak-anake. Ra mungkin menungsa kok mledhek saka watu. Ra mungkin. Ra mungkin kula kok tiba-tiba wonten druk langsung teng rumah bersalin tanpa ana simbok. Ra mungkin kula niku diciptake saking tumindake bapak kalih simbok. Mula kula kajeng takon bapak kula sejatosipun menika sinten Pukulun? Bagong. Dalem. Ulun critani. Waduh suwe iki. Mbuya. Ulun tak crita kelawan jeneng kita. Kita kuwi sayekti mbuya dianak-anakake. Sabab ngerti yo. Kita kuwi asale saka ayang-ayangane Kakang Ismaya. Nalika semono jeneng kita kuwi dudu Bagong nanging Gombak. Ombak. Ombak dengkulmu kuwi ora. Satemene kita kuwi tuwa dhewe tinimbang Petruk karo Garing. Nanging gandeng kabeh mas pinesti kita tumuli dadi nom sing dituwake Garing karo Petruk. Ning sejatine kita kuwi asale saka ayang-ayangane Semar. Mula yen to kita goleki kelawan wong atuwa kita ora bakal ana. Ngono Bagong critane. Kok kaya meng dapusi ta ya? Ora mungkin wong kok digawe saka ayang-ayangane Semar. Atene ayang-ayangku dhewe tak gawe wong wedok ayu. Terus tak pek dhewe. Sampeyan ampun ngayara. Ampun ngayara. Ampun gawe cerita sing ora nyata. Niki kula wis tekan sirah lho emosi kula. Kula bar ngamuk teng Ngastina. Durna bar tak palu sirahe. Niki kula munggah teng kayangan wigatine nyuwun priksa kalih sinuwun Pukulun Bathara Guru. Bapak kula sapa? Kula omong namung wangsulane Bagong, kowe dumadi saka ayang-ayangane Semar. Kita kuwi ora dianakake lan kita kuwi ora dikandhut dening suwijining wong wadon. Emahku padake cah cilik. Emahku kudu ana. Ra mungkin bapakku ora ana. Bagong kita ki aja ngeyel Iwang Pukulun maneh kaya wis mata wis ngendika apa anane. Kowe meneng wae mbah tak jengking lho kowe. Meneng wae. Sing dadi ratu ning dewa sapa? Iwang Pukulun Bathara Guru. Ha wis. Dapukmu apa? Ulun kami tuwa nek ora ana genduren meneng wae.
kami tuwa kok rewel. Kulun. Iya. Kula nyuwun mriksa Bu Kulun. Bu Kulun kedang paringi dawuh, sinten bapak kula? Ulun wis matur apa anane. Ulun ora percaya. Ulun sapa? Ulun iki. Nameng cerita kula dadi ayang-ayang ora percaya, yakin sumpah ora percaya. Kula mah nek diawan yang diwangsuli kaya ngono. Yen kita ora percaya kita moh kita arep apa? Tantrimane Bagong. Ora mung jagat sing kula obrak-abrik. Bu kula ora iso nduduke bapak kula sejatine aja takon dosa. Klimpangke saka sira kanca warung nyawa. Caitan. Rada petuk. Kuwi ra kurang ajar ta iki. Kita iki karepe piye? Bathara Guru kok tok getak nganti mlayu. Kowe mlayu ra we? Kowe mlayu ditelana we tak nggo dolanan asli. Tak ilangin tupe tak nggo hibur-hiburan. Padake tawon ora. Sapenake dhewe nglung ora. Bathara Raja sampean ngerti ra bapak kula sapa? Ulun ora ngerti. Ah, padha wae iki. Plothot peteng wis. Sapenake dhewe ora. Sampean kami tuaning kayangan ora ngerti bapakku. Ngapa begogok nang kene? Hah? Pak ulang-ulang modar dening aku. Bagong, wong kang kaya kowe padha karo wani marang kadewatan. Iki putrane Bathara Guring ngangka catur Bathara Indra ingkang bakal bondo lawan kowe. Yen perlu tak lebokke ning kawah Candra Dimuka. Kowe sing tak lebokke nang lemari es. Ayo, aku Surakarta Jakarta. Bubar dewa-dewa. Gleleng tenan Bagong bengi iki. Dewae kalah karo aku. Bathara Guru tak getak langsung melayu saka Sela Kanda Waru Binangun. Bathara Antrada ndelik Indra numpak mobil jeep. Langsung lunga. Apamu kapan? Gak kayangan sepi banget iki. Piye iki? Ora ana wong kuwi. Tak mlebu ning Karang Kawidodarene apa ya? Sempatan iki. Kayane iki mesti widodari lagi atur. Arep menek uwit jambu dipa nirmala ngenguk widodari. Jare widodari iki ayu-ayu. Ning aja engko ndamara ora ketemu karo bapak aku makokean dosa. Nduk goleki bapak ora ketemu malah niatku malah elek nginjen para widodari. Tak oyahe Bathara Guru. Kowe iku nek ora tak takon sapa meneh paling dhuwur ya mung Bathara Guru kok. Lho Guru. Iki murid wis mlumpuk. Kowe arep mulang ora? Malah mlayu. Hei. Omar Bakre. Jan wis nek ora ngono Bathara Guru, ayo aku ki takon tenan ora sampe nawus dhewe. Koko Prabu wonten timbalan Yayi. Sewu-sewu kalampatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene sawetawis paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng lenggah wonten ing Praja Ngamarta. Nanging dereng nampi dhateng aturipun ingkang rayi Ngamarta. Ih, mboten dados menapa Yayi mbok menawi wonten bab ingkang kapenggalih dening Paduka Yayi Prabu saengga jengandika supe anggen Paduka sampun kepareng lenggah dampar negari Ngamarta. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Kresna kakangku aku ngaturake basaku.
Iya Dimas Werkudara Datumpa. Pangestunipun Kakang Tampanana Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk Arjuna Datumpa. Pangestunipun Kakang Tampanana Janaka. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Kula ngaturaken bekti nggih Den. Iya Kakang Semar Datumpa. Pangestu Tampanana Kakang. Kula tampi ndadosaken jimat. Ora kaya adat sabening Kakang Nayantaka. Katon cawus guwayamu rengu pasuryaning Kakang Semar. Ana wigati apa Kakang Nayantaka? Kula nyuwun pangapunten. Estunipun badhe wonten atur ing kula unjukaken Somaduka Sang Nata. Kakang Semar Darpi atur apa? Mugi ndadosna ing kawuningan. Mbok menawi menika sanes bab ingkang wigati tumraping pepunden kula Pandhawa. Nanging wigati tumraping Semar. Lire kepiye dene Kakang Nayantaka paring dawuh ing mengkono? Den. Anak kula Bagong nilar griyanipun. Mongko niki wau mboten tumut gara-gara. Namung anak kula Petruk kalih Gareng. Kula wis takon sanak kadang tangga tepalih ewadene jarine mboten wonten ingkang ngerti wonten pundi papandunungipun anak kula Bagong. Nggih ming namung aturuningga kemawon mbok menawi sakwanci-wanci anak kula dipun kersakaken utawi badhe dipun dawuhi menapa kemawon. Sakmenika nembe mboten wonten tegesipun mboten nderek sowan wonten negari Ngamarta Ndara. Miat langening kalanggihan dereng ngantos parepasa mimbal wacana kasaru rawing Sang Hyang Pikulun Bathara Guru ingkang tumiyup saking dirgantara kaya kagiat sangganing para Pandhawa. Kalugon laguning lekas logita linuting kidung kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu ing ukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Puntadewa Luntampa. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Kresna Luntampa. Guru Hageku aku ngaturke sembah Werkudara Luntampa. Kula ngaturaken sembah. Iya Arjuna Luntampa. Guru kowe do slamet to. Pangestunipun Kakang Ismaya wilujeng. Wonten menapa pukulun dene sumengka tindak paduka ewang adi pukulun. Menawi kepareng kawedhar dhateng ingkang wayahipun Puntadewa kepareng kula cumadung dawuh. Puntadewa, yektine prapta ulunana ing negara Ngamarta, sayekti mung bakal paring pangandikan kelawan para Pandhawa. Utamane kelawan panjenenganipun Kakang Ismaya. Lah kok kaya wigati banget ngopo, Guru? Mugi ndadosna ing kawuningan. Menapa Kakang Semar mboten rumaos kecalan dhateng ingkang putra? Iki mau aku lagi wae matur nek Bagong pancen lunga saka bale wismane lunga saka omahe. Mugi ndadosna ing kawuningan Kakang Semar. Kakang Badranaya, Kakang Ismaya. Bagong sakmangke dados parang muka wonten ing kayiwangan. Piyambakipun amutah dhateng ingkang abdi utawi ingkang rayipun Bathara Guru. Nyuwun priksa dhateng tiyang sepuhipun. Monggo nyantanipun sampun kula paringi priksa. Ewadene Bagong boten pitados. Malah sakmangke mutha-mutha dhateng kula ngoyak-oyak dhateng kula Kakang Semar. Pancen menungsa ra tatanan. Gawe wiwi wonten timbalan ing adhau. Mengkono mungguh kang dadi pangandika ulun kelawan sira kulub. Mboten ngene kulun. Ana mriyen. Lah kok teka Bagong malah samangke dados geger wonten ing kayiwangan. Ngantos paduka Hyang Adi Pukulun keplajar saking kayiwangan. Kresna ulun jaluk tulung ndakno kamur kaning Bagong aja gawe isi ning kayiwangan. Mangsa barengipun kita mulba wasa kelawan Panakawan Bagong. Nok ngestaken dawuh kula nyuwun pamit Pukulun kepareng lenggah langrumiyin wonten negari Ngamarta. Iya, Narayana ulun kang bakal lenggah sawetara ning negara Ngamarta. Gansing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Usai. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestu. Lah wis tak bedhek to Pukulun Bathara Guru mesti medune nang Ngamarta. Ha wis.
Baul iki. Nang nganti ketemu karo pepundhen-pepundhenku Pandhawa mesti aku didukani. Mergo aku wis wani gawe geger kayangan Suralaya. Wis, kalah cacak menang cacak. Ngibarate kaya nyemplung kali wis tekan tengah ming kari golek watu tumuli ndodok. Ya, maju terus. Mundur ya terus. Sapa sing kira-kira meparangi karepku nggonku takon karo Iwang Pikulun Manemaya. Ora mawas pepundhen, ora mawas sapa-sapa. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal aku to. Lir kincang ing risang mawe gandrung Bagong. Dalem. Bojo kaya ngono patrapmu. Kowe iki wis tuwa, Bagong. Mangke wis tuwa. Semene bocah nek ngentek-entekke kempongan. Mula kowe manuta karo aku. Pripun? Apa kang dingendikake Wang Pikulun Manikmaya mau sanyata bener. Bagong aja nganti gawe wiranging pepundhenmu Pandhawa pakarti ing kaya mengkono mau. Bakal ngorek-orek marang bendaramu. Ngorek-orek pasuryaning Pandhawa. Pandhawa melu isin kelawan tingkah polahmu Bagong. Terus ayo kowe nyuwun ngapura karo Wang Pikulun Manikmaya. Kepiye? Kula urung ketemu karo babe. Babe sapa? Bapak sing mijekke kula. Mula kula gugan ning kayangan niku men kula ngerti sapa to jane Sudarmane Bagong. Yen ngono apa kowe wis ora nggugu karo omongane Janaka? Mboten perkara kula ora nggugu, sampeyan ampun tumut-tumut perkara niki to, Den. Nek sampeyan melu-melu perkara niki mengke kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Napa sampeyan ora isin diwaneni karo Bagong? Bagong. Yen pancen ora kena tak kandhani. Weda apa aku duwe batur kaya kowe? Aku mentala karo kowe. Wes mati, Dreng. Aku wae. Iki pemaine bal-balan. Main bal-balan dasmu. Apa-apa ditendang, apa-apa ditendang. Kena kandhani ora kowe? Hah? Kena kandhani ora? Kula gelem dikandhani nek waton Bathara Guru ngendikake bapakku iki omahe kene isih urip apa wis mati. Nek ora ana sing ngandhake kula ngamuk sak ngamuk-ngamuke. Ora nyawang Pandhawa, ora nyawang sapa-sapa. Tamu kabeh. Wah. Putar. Mumet e. Gamane wis mandeg barang kok isih begijigan. Prabu Kresna. Iya, dasar para nyata. Ora Bagong mbok kowe iki eling. Kula ora redeng lali kok. Lho, nek ora lali mestine kowe ngerti tata krama. Kula ngertos. Nek sebabe apa kok tingkah laku sing kaya ngono? Wong ki nek kekarepane ora kasembadan tingkah lakune sak karepe dhewe. Lho, Werkudara Janaka nganti mundur gila karo kowe. Gila wae. Kula perange ngawur. Sak karepku nendangi sak penake dhewe. Tak dilati pupune. Sapa Werkudara gila merinding kabeh wae. Janaka candak tangane jempole tak cokot. Us. Perangmu ngawur. Ya men, sing penting menang. Lah saiki enenge aku apa kowe arep mungsu aku? Welo. Kresna sinayang manggelung mintonaken. Mintonaken dewe kramanira. Ora guyu. Aku ora guyu. Lah sapa sing ora guyu weruh kelakuanmu kaya ngono kuwi lho.
Kowe iki nganggo training ora krasa nggon lakang suwek bareng. Mula kok tanggo mlayu kok sorane tuk. Ben, arep suwek kabeh mbok ben. Ora lega senengane ku nek nganti ora ketemu karo bapakku. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Wani tenan, mati dening aku ya. Mesti ngono. Kresna iki nek perang mesti ngono kuwi. Wani karo aku. Wani tenan. Mati dening aku. Lunga. Cah jirih ora. Asline jirih ae. Kena aku ora tetep maju terus goleki Bathara Guru, ora entuk keterangan sing gumathok. Sapa sing arep peparangi karepe Bagong? Woi. Ketemu dukuwe. Kowe ngopo? Mil. Aku tak takon kowe, Mil. Ora duwe anakmu to? Anakku Ragil. Bohong. Kamu tukang bohong. Ngapusi kowe. Kowe wong tuwa ning lambene elek kowe. Ngapusi aku duwe anakmu. Petruk gareng kaya duwe anakmu, kaya anak angkat. Aku ya anak angkat. Lah, terus kowe ngopo kok ngamuk nang kayangan? Goleki bapak. Bapakku sing sak tenane. Bapakmu ki asline tukang becak. Ditinggal ning kidul stasiun Tugu. Terus tak temu. Wah, tapok ngiwonengen lho, Men. Wong tuwa ora tatanan kowe. Hah? Pokoke aku kudu goleki bapakku. Lah ora ketemu karo bapakku, Bathara Guru ora wangun dadi nalendraning para dewa. Kowe wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Buenke sumo iki, Bang. Lemu mungsuh lemu iki. Sepatane modar. Sepatane ngrekoso uripmu. Ora satara sepatane aku ket biyen wis ngrekoso uripe. Aku wis ketula-tula. Ayo, tak duduke apa ora? Ora tak duduke tak amuk tenan. Asli aku ora goro. Ora duduke titenono. Aku sing ora nrimake. Gong, kowe iki bocah kok arep wani karo wis ora iso. Pokoke luweh. Mati tenan kowe. Wen. Kok kaya ora sebaene. Kaya wis lali Purwadasena pancen ya niate tenan. Gone kepengin ngerti karo wong tuane. Ya wis, iki nek ora tak aturke wong pikulun padha menang ora rampung. Wedi karo aku kok ngejak cah cilik. Kula iki nyuwunaken pangapunten. Oyane ngapa kowe? Engko setengah 6 matangi adus terus nata jadwal sekolah. Kayane kok klitian. Bagong. Malah nranyak. Lek apa piye? Posiwa. Kowe ngerti iki sapa iki? Sapa ya? Pukulun Sang Hyang Wenang. Hah? Pukulun Sang Hyang Wenang. Aduh, Pukulun. Kula nyuwun pangapunten Pukulun.
Sirahmu kok tinggi. Borok Bu Kulon. Oh dilapke cangkem Bu Kulon. Iya. Apa to kang dadi gegayuhanmu Panakawan? Kula kepengin ngerti wong tua kula Bu Kulon. Bathara Guru Manikmaya wis sak jarwa kelawan jeneng kita. Nanging kula mboten pitados. Mila kula kepengin sanget astunipun pinanggihan paduka Bu Kulon. Supados Bu Kulon paring palidamar dhateng kula Bu Kulon. Bapak kula jadipun sinten Bu Kulon? Bapak angkat kita kuwi Semar. Nggih kula percaya. Ngene, ulun critani. Pripun Bu Kulon? Sawijining dina Ora. Mundura nggon kita tenguk. Nggih Bu Kulon. Abab kita ambune ora. Wong mambu kok malah disubal-ubal. Nalika Semar mudhun ana ing jagat, Semar durung darbi ruwang. Tumuli Semar sowan maneh marang Kayiwangan. Nalika semono pancen ingkang nampa dudu kok Manikmaya, nanging wong atuwaning Semar ya kuwi eyang kita, to. Eyang kula? Iya. Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Bathara Tunggal Bu Kulon. Iya. Nalika semono Semar ingkang wis dadi jalma wantah, mula ora aneh yen to jalma mau kedunungan ayang-ayang, tegese lelayangan. Layang kangen Dudu. Lelayangan menungso, lelayangan mau tumuli disebda dening Sang Hyang Tunggal wujute menungso ingkang gombak. Gombak kuwi darbi rambut nanging ora tinata. Nanging gandeng. Kita kuwi wonge gecul kumarucul demen bebagongan. Mula tumuli diparingi tenger bagong. Lan kita ngerti sejatine kita kuwi tuwa dhewe tinimbangane Garing lan Petruk. Nanging Semar ingkang gawe supaya Petruk bar lan Garing mau dadi kadang kita tuwa, kita tinemu ragil. Berarti napa? Berarti kuwi apa? Ateges napa sing dikendhake Hyang Kulon Bathara Guru menika kepara nyata Bu Kulon? Iya nyata Bagong. Aduh. Wah, wis kula kebacut ngamuk teng Kahyangan Bu Kulon. Mula ora aneh lamun kita iso ngasurake para dewa, nanging aja pisan-pisan kita ngraman ana ing Kayiwangan. Jalaran kita kuwi kesawapan daya kekuwataning Ismaya, merga kita dumadi saka ayang-ayangan Ismaya. Mula kekuwatan kita kuwi sak traju, sak bobot kelawan Sang Hyang Ismaya. Dirungokke Mar. Macem-macem karo aku tinju. Gedhe ndase. Dikandhani nek digdaya kaya aku. Mekaten Bu Kulon. Iya, Semar, dalem Manikmaya timbalana tindak mrene. Sartane kabeh para Pandhawa nggih ngestaken dawuh Bu Kulon. Kaya apa ceblenge nang. Sapa to? Ceblenge nang kene apa? Mula kok lunga saka omah. Bu Kulon. Iya piye? Kula nyuwun gungan bareng Bu Kulon. Ulun parengake Bagong. Kula nyuwun pejahipun Petruk kali Gareng Bu Kulon. Kowe iki ngopo, Gong? Ora ana wong salah kok. Wong nek aku cebleng kok. Kowe iki nek ngerti critane Pukulun Sang Hyang Bathara Wenang, kowe mesti karo aku gila. Aku kedadian saka ayang-ayangane Bapak Semar. Mula kekuatanku sak traju sak bobot karo Bapak Semar. Muni ana. Hah? Sebdake kahutangmu. Wis. Hah? Wis. Kapokmu kapan? Kita wis marem. Sampun Bu Kulun, sampun marem sanget Bu Kulun. Yo, yen wis marem nyuwuna pangapura kalawan Manikmaya. Bu Kulun Manikmaya, Bagong ana apa? kula nyuwun pangapunten nggih Bu Kulun. Ya Bagong ora dadi ngopo. Kita ngamuk ana ing Kayiwangan ulun paring pangapura. Matur sembah, kula methek jambu dipunirmara kalih Bu Kulun.
bakal kita gunake apa ajeng kula tandur teng omah supaya iso dadi crana daharaning Bagong menika jambu dipa nirmala kali jambu kluthuk Bu Gulun. Iya Bagong sak karep kita wis kanthi kaya mengkono ulun kundur makayangan. Bagong aja gawe geger meneh kita wis marem. Sampun Bu Gulun, yen kita durung marem ulun medhun meneh. Kita ulun paringi pidana. Mboten Bu Gulun, sampun cekap semanten kemawon Bu Gulun. Mboten ajeng macem-macem Bu Gulun. Lha pun kapok temenanan Bu Gulun. Iya, ulun kundur makayangan bareng lawan Manikmaya. Ayo Bathara Guru, monggo Bu Gulun kula dherekaken. Iki dong apa ya? Wong edan kowe iki ngopo to Bagong? Lah kok dadi angkartimu kaya ngono kuwi ngopo? Kowe akarang ya sing jeneng wong gugat. Lah men kepengin ngerti bapak kula soal jebul asline bapak kula ya niki. Iya. Mung dumadi saka ayang-ayang. Iya. Pun trima kula. Wis ora masalah. Nganti wit sore gawe geger kok entek-entekane ming didongke ngono kok wis lah mau ora wis dinaene ngerti karo Bathara Guru kok isih mesa ora trima karang sing kula ajam niku pukulun Sang Hyang Bathara tenang menang kok tenang tenang tenan lemu banget Gong ora kok babi glubung kaya ngono iya mugi-mugi sedaya kali sing sambikala